nerima. Ya ngono ya diparo. Nah, mu aku jane wis ngomong to, sigar cemangka paro eding lak enak. Lho kok golek penake dhewe. Ngene lho. Iki mau rembukane masalah panganan roti. Lah kok teko semangka barang iki ngapa? Kok semangka kowe bareng-bareng mangan goblok malah. Orang aku semangka. Lah iki mau kok nganggo disigarke semangka iki mau. Tegese sigar semangka iki paro eding ngono lho, blok. Iki mau karepe paro eding. Ning dhek iki ora trima. Iki pokoke iso mangan roti siji utuh. Yen kowe ning tegese iki ada sesuatu yang terlintas ning kono patemboro kuwi mau. Ngene iki sayembara. Heeh. Sapa sing kuat? Heeh, sapa sing kuat? Jam lah kok sing teko tikus celurut. Lah kan moto wis kolu iki. Kowe mau wis mangan. Kowe wis mangan. Akeh lho. Isih apa? Iki. Ya wis lah apa-apa tak pangane. Hei. Sabar. Kok njup. Kowe sih yo. Eh, ah lumayan saya buat untuk plastik saya coba kental. Eh, gue orang popo, dangulunan. Seneng nih kau coba mencicil mo. Loh, yo raleh ngono, kue sesu yang aduh payah nih buriki malah wis packingan jadi rapi dari market ke. Jabang bayar lah rumah sama barat dikirim papi ya. Kowe yo ora wah ora takon. Lho, la kok genah wis tak takoni lho iki rotimu. Kowe gedhek. Iya. Lah aku yo tarin kene tak pangan yo oleh ora. Mantuk. Lah yo mantuk yo oleh to. Lah mau patemborone ngono e. Pokoke ora kena omongan. Nek eneng pitakon apa wae sing penting kowe gedhek karo mantuk. Lah yo wis. Berarti sesuk nek patemboyo ditambahi berita. Orang lain tidak boleh mangan. Ya aku dulune kok. Kowe iki ya teko-teko mangan. Lah sing ngerti ya sapa yen kowe iki gawe aturan ngono. Delok anu undiane mau di. Oh, iki. Iki nang undian. Engko pokoke sapa-sapa sing nomere gathuk karo iki. Entuk surip marijan. Apa kuwi? Kuwi lho kowe iki goblok men arep poso kuwi ening bangsa sing kental-kental pemanis kuwi lho. Surip Marijan. Surip Marijan piye to? Sing kandha Surip Marijan iki sapa? Kuwi sirup. Oh. Kowe bar mangan malah goblok. Aku tetep emosi. Emosi to. Iki tak pangane. Eh, aja iku. Iki undian ya. Iki undian kok ngawur. Lah luwe kan. Nomere sing metu langsung jukuk hadiahe ning ngarep. Ning kene ning samping. Oh, ning samping ya. Nang arep wis suwung. Iki hadiahe pira? Dek papat. Oh, papat. Kowe siji. Aku siji. Ya. Bolo nomor yang pertama. Wah, iki dikumpyang-kumpyang Mas, dikumpyang-kumpyang angkanya 22. Hei, kuwi katok kecantol kawat ya. 22 kuwi alias 22. Oh, 22. Monggo. Sinten? Nomere 22 langsung ngambil di samping. Semoga kalian pun pirsani nawa kupon undian panjenengan. Nomeripun kalih likur kalih. Luka kalih likur. Oh, jebuk basak kita orang kepenak lo. Laru likur ki apa? Kalih dosok. Kalih dosok kalih. Kalau likur kalih lo, wakeh men. Yang beruntung pada malam hari ini jatuh pada nomor undian Ratu. Wah. Apa kuwi? Siji jengil, siji abang e, Ratu. Alah kowe iki apalamu jii wae lho. Lho piye kok iso? Lho siji abang ki apa? Gigi bacing. Apa kuwi? Siji. Oh iya. Jengil kuwi. Jengil. Ayo diwaca. Ketoprak bali kambang. Lah ya ampun gudel. Nomere lho. Jare kon maca. Ya maksud iki nomere. Tiket masuk. Wah, wow, tak idone tenan kok kowe. Tak idonane dhewe ben kecing, ora sadar kok satimu. Maksud nomere iki lho sing abang iki lho. Nomere kang pikantuk. Bebingah. Weleh. Wonten ing dalu menika. Ngono nggih. Alah akeh man. Ben ketok Jawa. Iya. Ben ketok Jawa. Ingkang pamanggihipun
Mbok menawi yo. Piro to ki mataku ra ketoki. Nomor 30. 30 22 1. Nomor 30. Ambil di samping. Nah, si jingkas gak. Langsung kapure tindak wonten sak. Iki sepek. Sak kiringin panggung. Kiring to ki. Sak kiringin panggung. Kalian mbok menawi welasase ngijoli kula roti setunggal. Ngawur wae. Kaya. Lah kowe wis do mangane. Hah, ingkang sekawan nomor 7. Weh, iya. Ah, monggo. Nomor 7, nomor 1, 22, 30. Monggo. Monggo. Samping. Ya. Apa to iki? Apa to kuwi? Yo. Tetembangan sing sing buri gegere. Tetembangan sing kepenak yo. Wis kae wis dipundhut kabeh. Sampun pikantuk, nggih. Yo, kene sampun pikantuk. Nah, pancen undian yang kelima harap diperhatikan bahwa ada di bawah kursi ada nomor. Nah, mungkin bisa ditengok. Mungkin mengundinya minggu depan. Wes iki nomor 7 mau. Wes lah yo kok sampun. Wes. Yo saiki tetembangan sing kepenak. Sampun pikanto. Oh, iki sampun. Wes kelep kabeh to. Iki mau ana pamundhutan. Heeh, apa? Apa mau lali aku? Lagune tawang mangu ki lho apa? Oh, alah nganu to. Dina minggu sing tak tunggu. Ya, ya. Kowe ngajak rica-rica ngasu kuwi lho waplok kuwi eh nyanyimu piye nyanyimu piye dina minggu sing tak tunggu eh. Kowe ngajak aku mlayu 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 ngoya asu kok sik to eh lho kok sik to nyapa ta iki ketoke ana salah sak wijining wandodya sing arep gabung karo awake dhewe apa lho jenenge aku ya rung ngero e ayo celuk kerene ah iso kuwi nak oleh ale yo eh kuwi nyeluk wandodya apa nyeluk nyelok piye ngapa kowe iki celok apa sing kene ngongkon kuwi tokno sing kono dadadada rasa ditok niki sing bener sing endi tutup mulih oh iya iya ya kowe gedeng-gedeng oh wong kok ya lelagon se gedeng-gedeng ayo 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 mas mana minggu mas ora gendang Oh,
Ya neng. Ora apa-apa diteruske kono. Oh. Sak keselmu. Matur nuwun. Ayo. Jan-jane kowe nanti. Selagamu karepe ya karepine ra kaya ngono. Ya sithik diajeni iki bendaramu. Lah pinten to? 17 seprapat mawon. 17 seprapat pripun? Eh piye? Kon ngajeni kan ya 17 seprapat etuk sik. Oh, ngajeni iki ora ngono. Lah piye? Bismillah. Kok iso ngawur kowe? Ngajenimu ngajeni kuwi tegese kata dasare ngaji. Oh iya. Oh iya. Mbok padak kengkung ngono kuwi rumahmu. Wah, lingkungan sebenarnya dalam beruntungnya sepiro yo, dalam mendul, kan? Dalam ngejoli roti. Kok ngejoli roti? Kue kue apa lah mu? Roti ya. Kue mangan. Bendoro, bendoro roti. Kue roti. Kue pengen roti. Kue pengen roti. Anje. Seng empuk opo seng atos. Anje gading keluar canom ya si rodok. Iyalah pakai Rene. Je, kue pengen roti. Je, luwe. Luwe. Wes ngene urung. Derek. Durung. Ayo ngene. Edan. Ah, ya wes. Wah, kita dorong ini rodo edan nih kian. Ngawur wae. Kuse, tapi kok ngarani dorong edan masamu? Aja sembrono lho. Bukan. Aja sembrono kue. Sing edan bukan dorong. Suwe, suwe ora plek kue. Aja sembrono. Aja ngono kang mesak kayak aku wis tuwa. Ini. Yen mung perkara mangan kuwi gampang. Oh nggih, ora usah matur karo adik arepet. Oh ngaten. Yen kowe mangan senengmu apa? Kula soto mawon. Soto lawuhe. Tempe napa? Siji apa loro tempene? Kalih. Wis parek durung? Sampun. Ya wis. Oh dadi iki mau ya mung siaran berita meneng. Lho jarene soto. Soto. Tempene pira? Kalih. Wis parek. Sampun. Ya wis. Oh, karepe iki kuwi arep madang to. Nggih. Kan nyolan opo neh ya. Nggih. Arep madang to. Puro. Madang. Ya kene entuk enggon aku yo an. Oh. Wah, rumangsa koyo ning matahari. Kae kok yo eneng sales promotion del barang yo. Wis padang durung. Nek ngematin kok blolokan wah iki dorotul ku yo kere kabeh sajake. Wis cukup. Mengko mangan bareng-bareng. Wong kowe iki sak telune kuwi tak kanthi kon ngancani. Jenengan ki nek ngomong mbok sing kepenak. Lho piye to? Lah kok aku cah telu dikanthi iki apa ora roh dalan opo piye? Sing tak karepke kowe iki melu aku nderekne aku. Lah nggih sediko jami. Nggih sediko. Lah kok kaya cah bayi? Lah jenengan ngature ge tak kanthi ngoten. Jenengan ngendika ya ora penak. Aja dikanthi. Lah piye? Dituntun dadi kaya pit gembos. Kowe iki rumangsaku kon ngancani prihatin. Golek lho. Iki meneng anteng. Anteng kok wis madang roti aku lho kok. Oh semangat kowe ta mau? Mbok tangan kabeh. Ha tetep. Ora mbok ngengehi. Aku tetep kuwi bener. Amarahku lo metu tetepan iki. Lah apa? Aku apa? Lah kowe kok mentelenge karo aku? Oh nggih, salah, salah alamat nggih. Jaji karebet. Kang Mas, yen aku ki bingung golek Wahyu ngaji. Wong aku ngetokke kowe wae. Kula ugi mboten mangertos wonten pundi condhokipun Wahyu Nurbati ngaji menika. Alah Wahyu budaya niku tulung agung. Kuwi wis bubar ya. Wis bubar. Iki aja clometan. Nyen pengiran. Pripun Kakang Pemanan? Pemanan. Saking pangan duka dalem menika unyanipun wontenipun Wahyu Nurbati ngaji negaring Demak Bintoro. Nggih. Namun pangandikanipun menika kedah penjenengan. Lah, bener niku. Bener. Kaya juga kaget to iki. Nggih, kaget lho iki. Iki lagi do bingung kabeh. Mila saking menika Wahyu menika saking tembung owah kangge rahayu. Wahyu menika owah kangge rahayu. Yen saged kita ngowahi perkawis menika saged rahayu. Nurbati ngaji badhe kacodhan duka panjenengan, duka panjenengan. Pramila monggo. Sami-sami hangupati wonten pun Wahyu Nurbati ngaji. Nanging
kula ngraosaken sayah sanget. Oh. Panjenengan napa nggih mboten sayah to, Kang Mas? Rasane iki kesel. Ora penak, pengene mung ngantuk wae iki. Napa anu padoske oyo napa pripun? Nggo apa? Penginapan. Penginapan nggih. Ya ngantuk ya leren. Iki saya leren, saya. Lah nggih kok sarono. Saiki ngene, aku yeah. Karo Kang Mas hadirin ku arep leren. Nggih. Kowe sak wong telu kudu jaga. Oh, ngeten nggih, setipe dawuh. Menawi panjenengan saya padhe tukang pijet. Purun. Lah kok dadak golek ngopo? Oke lho malah gedhi tangane gedhi-gedhi marem kuwi. Dimas, sirepen kabeh wae. Ben maratangi yo. Wis kene to. Nggih. Oh, niku istirahat, lere. Joko. Aja padha rame. Habis dobar madang ya iso turu aku rung. Ayo gari mapan rono iki lho kok iso. Iki mapan kok iso ngono iki lho. Sing turu ki aku apa kowe? Ya kowe. Kok mata-matane dhewe kok ra entuk. Mangan roti kowe.